pelayanan. Dolanan karo sapa rek iki rek? Sapa? Anake Pak Rayet. Sing dilate anake Pak Rayet. Sapa kuwi? Jaran iki. Ora rek, aku rek ngene. Anake putune Kaji Akram sing durung. Ngene barang. Anake Pak Rayet. Pak Rayet sapa ta? RT RT. Rete lo rete tanggo rete ora. Ya iki iki dolan kang anak Pak Rete. Wah, minggu yang marem nak aku dilabas ta. Ora wani lo ora tiga iki. Gak tiga ya apa? Dit. Wis kan ana anu apa apa. Lah ngale tek ana apa iki. Kok dilabas kok iki? Hah? Mudhet ta? Boris perlati. Gak muso. Lu kapan? Dia apa? Duduk ini. Kan Pak telat. Kayak tanya. Sampai telat tas apa? Kan duduk kau nanti yang sorry. Tidak nak ono pak telat. Nek, kau tak anggur lah. Bocah buat lagi. Masalah ini kan anak ambis bener. Kau radio ya, anak merasa. Sing siapa sing labrak tu pas? Lek tanya nih. Perwati kita suminah. Ya betul. Ya betul. Ya kong duduk gini. Ansori dong. Ujung nanti karni. Setelah kan saya sudah duduk kono. Senangan ya. Terus nih tinggal nama terus mana? Anak adalah kecentok dia di sekolah. Mau ulang dulu di rumah. Nanti kita akan masuk. Menengah ya terus rumah mission. Hei. Berapa nih tak kira nggak? Nama itu ngarak sih san. Aku orang malu. Dia nak orang nuno. Aku itu kono ngono. Ana sing ngono kuwi. Ana ora. Ana wae iki sing ngono. Wis. Wis sampe. Kita nang ramitan spiro. Hai, petok. Apa kuwi jenenge? Nek omong-omong